Ya Allah bocah. Men bocah umur piro 13 tahun. Minggora-gora soal HP kok iso terus ngilangke nyawa kancane. Bocah cilik ini cah cilik. Niki kena kanggo tadhkirah pengemute mut. Kano kanggo tazkiroh pengemut temut bahwa pergaulan ting jobo niki pun buatan kantenan. Nek awak dewe orang hati-hati ngecul ke bocah anak putus rawung karo sopo wae. Kedadian-kedadian kados mekaten waget terulang. Na'udzubillahimin. Nah, Hmm. nek bocah kok ora disangoni agama, ora dididik akhlake. Iku wingine gerabak nembe rame to. Ya Allah, bocah. Wong bocah umur piro 13 taun. Minggora-gora soal HP kok iso terus ngilangke nyawa kancane. Bocah cilik mateni cah cilik. Mate cili. Niki kena kanggo tazkirah pengemut-temut. Karno kanggo tazkirah pengemute-mut tazki bahwa pergaulan teng jaba niki pun boten kantenan. Nek awak dhewe orang ngati-ati ngeculke bocah anak putus rawung karo sapa wae, kedadian-kedadian kados mekaten waget terulang na'udzubillahi min dzalik kula wong salwang sul matur nek jenengan ki ora isa ngawat putrane nang dalem wah kuloniku esok esuk dugi sonten peken kuloniku esok esuk dugi sonten teng tegil ngopeni dagangan ngopeni tanduran apa pemenah kulon ini sopir nek pancan jenengan ora iso ngawatawati putra ini monggo putra sampian dilebokke nang pondok-pondok pesantren bagaimana? diberi ke dengan Mbah Esan Wauniko Mbah Esan kulon diberi titip lari kula wah kulon ini sibuk ya eh. sibuk apa itu? Mbah Kulan jenengan pasra ke nanggon bah kiai putra ne bendi awa tawati esok sore minimal bocah niku nek nang pesantren tren ne sesrawunga kuwi aman ngebetan? sesrawunga ne aman ne kus paling penting kalau orang bayang kaya bucah kok kaya ngoten subhanallah niki wiyen ngomongke Jakarta pelakuan cacah rusak nang Jakarta nang kutho gedhe eh saiki wis tekan grak bang. Lah niki. Niki kiwa tengen kula njenengan. Sedaya prihatin, Sedaya prehatin. Wong tuane bocah sing ra ono ki ya susah, nggih Wong tuane bocah sing nglakoni tumindak ora bener ya padha susahe. Mesake kabeh nek cara kula. Mesake kabeh. Sing di pateni ya mesake bocah sing mateni saiki ya mesti stres. Dundang polisi di dipenjara sak piturute, wis kabeh melas. Loro-lorone kudu diwelasi. nek mergo salah pergaulane wong tuane loro-lorone ya padha susahe kabeh dadi musibah. musibah musibah niku lha niki kenging kangge tazkirah kula sampean abote didik anak mulo kanjeng nabi dawuh Kullu mauluden yuladu alal fitrah Bocah kuwi janjane lahir ki resik putih bersih ala fitrotil Islam Dadi bayi niku lahir niku teng stempel kene iki ana tulisane Islam Fa'abawahu munggarek tergantung bapak ne, tergantung mbok ne. Anak ki arep dadi apa? Nggih Anak arep apik akhlake apik bocah pinter ngaji ya jenengan sing didik sing ngarahke. Anak arep rusak kelakuane ya wong tuane sing ngeculke, ngeklas bocah bocah bocahnya rusak mulut tanggung jawab kulon jenengan awrat awrat Ting berkini pentingnya sepindah malih soal pendidikan mulut niki pumpung tahun baru pumpung tahun hijriyah, mangsane kulon jenengan hijroh mangsane kulon jenengan evaluasi didelok ting dalam panjenengan endi putra sampean sing ru ngaji endi wayah wayah jenengan sing rado ngaji ayo pumpung ijek tahun baru di opra bucah kondongaji ngaji di opra putune sampean kondong ibadah Iki pumpung bulan Muharram, pumpung tahun sing anyar, kabeh didandani sarwosai. Niki sepindah malih. Itu hanya contoh kecil setunggal lare loro telu sing rusak. Tapi sepindah malih, ampun nyalah ke bocah bucai. Nek kulo podomelasi kabeh. Sing lakoniyo tak mesake sing bocah kurbane apa meneh Nek arep disalahke sing salah ya wong tuane nggih mboten <tip> Bocah arep apik utawa ora tergantung awak dhewe Nek awak dhewe tenanan leh dididik bocah insyaallah ora kesasar nggih mboten Aja <tip> nyalahke bocah e nek bocah umur sak monten niku durung oleh di penjara di penjara nang penjara umum buat tenang sal krononiku bocah masih di bawah umur nek bocah iseh umur 14 15 tahun tuh mindak ngoteniku yongko ditahan neng dilebokke nang panti boten, terus di penjara dididik malih secara khusus belum terkena pidana karena masih di bawah umur. Tuntunan agama nggih Di bawah umur kinek nek mindak maksiat, tumindak dosa sing kleru dudu -du bocahe ning wong tuane. Mula wonten hadis lintu Kanjeng Nabi dawuh Mantarokal rokal jahil fakullu bin alaihi. Sopo wong sing ninggal mati anak-anak bodoh, bapake seda anak ra bisa ngaji, ibune seda anak raisongi iso Fakun Fa bin dhanbin dosa dosa-dosane anak alaihi wong tuwa sing bakal nanggung. Lak rekoso do yu,